badhe ngrambana menyang kebonan sing dik wingi durung rampung. Inggih Pak, kula arep ngramban menyang kebonan. Wit-witane sing wis dhuwur mengko kethoken. Inggih Pak, mengko tak potonge. Ngramban ki sing ati-ati aja kaken polah. Inggih Pak, kula ngatos-atos kaliyan nglampahi kanthi becik. Yen wis rampung mengko sapunen kebonane supaya tetep resik. Inggih Pak, mangke kula sapu. Yen kabeh wis rampung mengko tak tukokne es. Inggih Pak, kula badhe ngebahke kanthi cepet. Ing Pacelata niku wau ana ukara sing urung trep. Kayata, nggih Pak, kula arep ngramban menyang kebonan. Sing trep, nggih Pak, menika kula badhe ngramban dhateng kebonan. Terus, nggih Pak, mengko tak potonge. Sing trep, nggih Pak, mangke kula potong. Terus, nggih Pak, kula badhe ngebarne kanthi cepet. Sing trep, nggih Pak, kula badhe nuntasi kanthi enggal.